Wong awak dhewe ning negarane dhewe kok diatur karo wong liya piye to? Dek cilikan kula nek ana wong wedok celononan iku wis diwodo ora karuan. Saiki bres kabeh celononan wong wedok. Ya. Wah, wah. Ki piye bangsaku iki? Kek pian diwadani? Eling kula cilikan kula. Lung nggih. Nah. Mulane aja modho ndak ketularan. Diwodo tibake deloki. Piye to, piye iki? Sing biasane madani wong dilereni wis bar aja gawe madani wong. Nah, iku kan ngusir kejahatane dhewe. Dene awake dhewe ora pengin mujudno jati diri sak uripe ora pengin merdeka, Mas. Nggih. Ora pengin tangi, ora pengin bangkit kok. Nek pengin merdeka kudu wani, kudu gelem berjuang. Nek pengen urip aman, nyaman, kudu wani, kudu gelem berantas kejahatan. Kejahatan apa wae? Terutama kejahatan ning awake dhewe. Berantas kejahatan ning awake dhewe urung iso, urung mampu kok pengen berantas kejahatan ning wong liya. Contohnya, kalau awak dhewe cek gelem nyolong, nuturi wong sing penggawane nyolong, lah kan diweleh neng. Wong kowe gawe wu ya nyolong kok, menging aku nyolong lah, keoleh to? Penggawamu madani wong kok nuturi aku, nah keoleh, mulane terutama berantas kejahatan ning awake dhewe. Rasa mungkin kowe nek wis ora gelem nglakoni kejahatan. Nah, carane piye, Pak? Carane ya iku. Nek kurang cetha teko mrene tak kandhani. Tapi ya wis iki tak weni dasar. Aja pisan-pisan nglakoni kesalahan sing dijarak sitok iki lakoni, tapi syaratnya yang ngomong kudu ngerti iso bedakno bener karo kleru. Nek manusane urung iso bedakno antarane bener karo kleru, ojo dadi jiwa pendidik, ojo dadi jiwa pejuang. Terutama jiwa pendidik, nek orang ngerti kleru, orang ngerti bener, mbok kleru-kleru mbok didikno nek anak didik. Disangkakno bener lah, iki perlu. Wis pendidikno endi wae. Dadi sing jelas ayo kita bangsa Indonesia keluar dari perangkap penjajah. Wong awak dhewe ning negarane dhewe kok diatur karo wong liya piye to? Aja kesusu bangga awak dhewe senajan wis duwe pabrik ngene, iso mbangun dalan ngene. Karakter. Karakter. Mosok awak dhewe iki wong Indonesia iki mosok nyandang panggone ngono kuwi upamane. Ya ora karakter wong Indonesia, karakter wong kono. Ya gak nglarang. Mbok iya. Ya yes, biasa-biasalah. Eling Mas, dek biyen iki nek wong ngene diwodo, nek wong ngene diwodo saiki biyur kabeh nyandangi ngono kabeh.
Nggih. Bener so. Dek cilian kula nek ana wong wedok celononan iku wis diwodo ora karuan. Saiki bres kabeh celononan wong wedok. Nggih, ya. Kayak biyen nek ana wong celakan, ana bengesan, wong kok kaya sindir. Saiki kabeh bres celakan. Kabeh bres bengesan lho. Kok elek-elek sindir tapi kok kabeh tambah ngungkuli sindir macake. Nek sindir ana macak nek nek nang pementasan tok Mas. Nek mulih nek omah biasa. Ora saiki ora tambahan. Aja meneh nang pasar, gone wong tinggal. Gone mati macak Mas. Ndek gelang sak sikut ya dienggo kabeh. Sidunan lho ape nyelawat lho. Peteko bela sungkawa. Kok macake tambah koyo ngono. Wah, wah. Ki piye bangsaku iki? Gek pian diwadani. Eling kula cilikan kula. Lho nggih. Nah. Mlane aja modho ndak ketularan. Diwodo tibake deloki. Sima itu nganggu. Nah. Kok dipaedo saiki padha nganggu. Nggih. Wis ora usah wadan-wadanan. Kula namung sekedar ngelingaken. Selagine jati diri isik bapuh diparingi kekuatan. Maras lahir batin. Mbok menawa wae ora bakal gampang modo lian. Wis tau kudu macak piye wae. Papan ngertimpan. Nggone mantenan macak. Wong digawe ulang tahun. Melencer. Wong nggone wong kesusahan. Walah walah. Piye to piye iki? Ora bila sungkawa kok tambah sebalike nggih kados sing kirang prayogi mboten usah dilakoni nggih monggo mlaku sing bener sing cocok karo kahanan nggih monggo sinten malih ingkang niki apa niki derek-derek kata sing tanglet nyuwun diweder malih babagan sirep kayon bapa apa babagan sirep kayon sirep kayon nggih timbulnya kesejatian yang hakiki enten nggih nun sewu mergi para sepuh niku kata mboten namung kula kiambak nek wawasan kula sirep kayon sirep niku napa kayon niku napa lah ingkang dikersakaken ingkang pundi napa digambaraken teng napa nggih teng pakliran pewayangan sirep kayon niku gese tutup kayon nggih tadi dia ngulai tutupi lelakon utawa tutupi kahanan misalnya nek teng nopo dunia pewayangan pakeliran pewayangan mulane pewayangan niku sing baku sing wiwit rumiyin mboten garap sing baku nggih enten telung bab telung napa nggih telung jaman pamane ten nek teng larase gending diarani pathet pathet 6 pathet 9 pathet manyura jaman 6 telung-telung pathet niki diarani wonten sirepe kayon kiambak-kiambak
mulai buka kayon gunungan nih kok. Niku padete 6 nek tasik sore. Nah, telas padet 6 pancep kayon malih. Niki nek padet 6 niku biasane gunungan kayon niku doyonge mriki. Nek klire madhep mriki doyonge ngiri. Saking ngadepe dalang. Saking madhepe dalang, nek dalange madhep ngetan tantep kayone ngiri niku tasik padet 6. Nah niki sirep kayon nek badhe padet 9 lan ku sirep kayon enteke padet 6 niku sak jaman. Lah ngancik padet 9 tancepe kayon jejeg. Gunungan niku jejeg. Nah niku nggih sak jaman malih sing padet 9 sak padet. Nah, mulai parek esuk ndoyonge nengen padete manyura. Enten tigang jaman nah niku sirep kayon. Tiap sak jaman wonten kahanane piyambak-piyambak. Nggih. Oh, berarti gunungan wonten niku didhok. Nah, wonten maknane nggih. Wonten. Lah. Nek mboten kulino mresani napa mirengaken seni Jawa ya ora ngerti Jawa. Mergo sing ngerti isine Jawa ya mok wong Jawa dhewe. Lah mongko wong Jawa saiki wis akeh sing ora ngerti, Mas. Mergo sing dipelajari wae wong liya. Ora mok awake dhewe sampai anake dijak mrono. Putune dijak mrono nek perlu buyute. Iki piye to ya? Upama pitik nu agak meletek kondok kewis dipakani kuwi wae. Dadi ora ngerti sing wae dhewe iki sing endi. Nah, mlane iki sing diarani wong Jawa ora roh jawane. Mergo apa kok kon roh ilang. Wis kelangan. Maune wong Jawa ora ngerti jawane, ora ngerti ora roh. Lali wong Jawa lali jawane. Bareng lali ilang, ilang wis ora roh, ora ngerti. Nah, sampai saiki dianggap Jawa iki ya ngono iku. Lah niki. Nah, balik teng sirep kayon malih. Sirep kayon sing terakhir ya enteke cerita wayang. Nah, nopo sirep kayon? Kayun. Karep, Mas. Sirep kayon tegese sirepe kayun, sirepe kekarepan. Kekarepan kuwi iso sirep nek iso nyirep nafsu. Nek ning caraka Jawa iku sing darani hana caraka. Urip nur cahya rasa karsa. Karsa ku kayun, kayun ki kayon, karep. Kekarepan iki. Nah, kekarepan. Sirep kayon, sirepe kekayep, kekarepan. Nek wis ora ana kekarepan, wis mligi. Wis iso pasrah sumarah karek nampa apa anane. Nek urung iso sirep kayon gak iso. Apa nampi dawuh, nampi wisik gak iso, Mas. Mergo apa sing mondol nafsu. Sing mondol nafsu rumangsane ya wis. Engko sing nafsu ireng ya ngono, aku ki penting dhewe. Sing nafsu abang ya aku ki sing paling penting. Lan kuning lan putih kabeh ngono. Nah, mengko yen urung iso sirup kayon, urung iso sumeleh, anggricek nengeno kekarepan, nggih, mangombro-ombro, urung iso sumeleh. Nek urung iso sumeleh, ora iso Mas ape nampa dawuh pewangsit, pewisik, lan sak pinunggal.